Kamu beda
ketuk rakit asmara kenadyan merahina nanging rasa mung sedhela sumburat sumunar kalela aku wis nganti tanen nang stasiun balapan rasa sedaya sewindu sepur sejawis katon teko esemu nembani ati yo bandel iya cas ya slow Kadang melati ngono ya. Tak kira carang ya urung ya urung. Mengko ta mengko. Jan ayamku nek nyawang Mas Endar tutul iki jan.
yo. Sora suarane gumurung suarane ngewadya anite turangga asaling saka turangga muda kadung melati Yo, yo Pak Gido yo, Pak Gido yo. Ha iya. Yo, yo, yoi. Oh. Ya. Carane sing numpak loro beli sing ngiring para mantri secekno carane turun-turun Yo, yoi. Ya. So, ya, yo. Waya. So. Ayo, Widyat moko. Moko. iya moko iya cas hara suarane gumurung sora ya sora suarane gumurung suarane ngewadya hanite turangga asaling saka prajurit Bedi Maesa Yuk, iya salah. Jas, haya. Lah. Ya.
Yo. Jos. Yo. Jos. Yo. Jos. Yo. Yo. Ah. Iya. Iya. Hara. Saya ngati-hati, Ger. Ngati-hati. Pernah papano anggonmu lungguh. Ayo. Pas. So. Yo, bapak anak do perang. Bapak anak do perang. Yo iki. Yo. Bos. Yo. Yo. Ono bapak anak kok do perang to lele. Bapak kalah. Ayo. Ono bapak anak kok yo do perang. Wah. Chat. Yo. Cas. Yo. Cas. Yo. Cas. Yo. So. Pedangan bapak oleh pedangan. Aja wedi ayo. Pas. Wah. Nyos. Nyos. Ya. Oh. Iya. Yo. Ye. Oh. Yo. Bladala. Wah. Iya. Bladala. Wah, coba dikalah le. Ayo, coba dikalah. Ayo. Bolak balik ing jaman bapak karo anak pada perang ngono. Rebutan apa, Geng? Bagong. Wah, rebutan godo sak piyodo. Bumi rejeki ngono. Bu. Ya. Wis kaya Revan karo Erwin ya ngono. Yo, brayat celeng pendeng. Yo. Raya celeng pendeng ayo. Benceng. Benceng dong. Ayo. Iya. Iya. Nggih, ingkang saged jogangan celeng. Kasuwun radi minggir kemawon. Mbok menawi mangke boten prayogi. Nuniji wonten toyanipun, nah nek nganti kecipratan malah kabeh do reget ngono ya Mak ya. Yo sene pinggir jogangan rada minggir.
Ler ilir tandure woh sumilir tak itu royo Surup-surup dibuka gombulan kandanya mengabar-abar kau sumber dari kepala papat lima pancer. manten anyar Surup dibuka gombulan kang kandanya mengabar-abar sumber dari kepala lima pancer. angon pen Anilah sabda penganti kore sang noto. Kang tumuju wateri sajroning sangger pakuncen kang dipun pangausani dening Risang Bapa. Ingkang samya mata kaji japa mantra panca ing driya. Matek aji japa mantra panca ing driya. Dodotira kumitir bedahing pinggir temen Sinapi kegedonganing beng kanggo sepo mengkosor babalak saendoro dicim setan berkaikan lamun ta bebasan rawuh bisa gawe rampak regaging sawasana. mumpung jembar kalangane Dadi kang tak suwun mugi tansah pinanggih rahayu rahayu kalis saking sambi kala.
aduh wong ayu lencur kuning. Kledang-kledang kait teko pranyoto jen jinedetan citra gelang alit welut iso saumpama ojo lali kalih kula yo Turangga muda kadung melati Aku ngenteni kamu kaya ngenteni So? mudune kemayu janjimu tansah sumimpi ayu lencur kuning. Iya yo tindak ya Mbak Nurli. Sepera Mas Erwin Geledang. Kledang-kledang kae teko pranyoto janjine Oh iya. citra Hae. Huh. Hae hae. bisa saumpama ojo lali kalih Oh, iya. kula. Ayo Pak Benceng. Ya, Mbak Nurli. Pak Benceng suwe banget wis ra ngono ku ya, Cak. Iki caoso ningo ya Mbak Nurli ya. Piye? Sing jenenge celeng karo kire iki semakin disawer, Semakin semakin seneng le. seneng. Le jeguran iki iso seneng. Dadi nek saya kerep le disawer ya saya seneng le jeguran kaya ngono kae. Betul. No ya. Ya. Ayo Mas David dites temennya ya Pak David yo. Ngono kuwi diopeni ya. Ku mlayu meneh mesti kuwi. Mlayu meneh terus jegur meneh. Sepeda malih ingkang caket wonten jogangan celeng kasuwun radi minggir ya ben ora kecipratan ndak ra prayoga mengko. Mangkat resik mosok mulih reget ya ngono ya Mbak Nurli ya. Betul. Iki mergane Itu. celeng iki nek saya disawer saya banter le jegur iki mengko. Gerak ya. Iya. Kowe bisa ra, Cak? Kowe bisa ra? Sapa? Aku ra iso nek kowe iso Nur. Katuwen. Ya sak banjire monggo Mas Genjol. Sumanding ya. Sumanding Mas. Manut. Sing penting nganggo sorok ya. Sing penting barang ya. Elektron sae, saron yo sae, sing penting nganggo barang. Ya.